Pripun Bu kata Mas? Badhe nderek juga. Nggih, sinten-sinten? Bapak Sinah apa joget? Ya Mbak, ayo bareng Mbak. Artis zaman Gisto. Waktune jam 10 menit ki masjid ape munggah soalnya. Nggih, monggo Bapak Sinah. Gandengane karo monggo Bu, ayo Bu. Kene tak jupuk padha tuwe. Ayo rene. Ayo rene. Jenenge apa joget? Mlebu YouTube nang iki. Lah sampeyan bojoku lair tak celuk ya, Mbah. Apa dikon bayi ta? Iya. Oh, enggak ora tau kok bojone bayi. Mbah monggo celak keteraka ya salat. Iki kok bayaran tora. Siap. Ayo. Selamat siang teman-teman YouTubers. Bersama DND ada bintang tamu zaman Jepang untuk Anda. Bersama Mbah Kasina untuk Anda. Oh, Mbah Pasina Pastor Genah. Biar ke lahirnya ya pas ya genah. Wah, kan kedot kuping rasanya piye Mas Man? Monggo Dek Olia. Mbah, maksudnya sama di kocoknya di sini berarti kalau mau juga ngono